Ngun poro pamiar sos ngaturaken ngatur raken pambagia kawilu jengan. Engkalu dengan moniko, gulap adi ngaturaken raken saryos, linambaran, piwulangan, besot jawi, kantik irairahan, pak blandong, dan kampai. Sugeng midang ketaken. Pesono seminggu iki, rinalantono podo mapan ana dalami simbay. Kebenaran podo tine perenang sekolahan. Simbah Putri Dewi ana daleme kono diganti dening Bu Lek Sri, kang ancane Simbah Wiwit Cilik nganti saiki. Dene Mbah Kakung wis seda nalika Bu Sri isih ana SMP. Ing wingi iku bebarengan kepasti karo rembulan sadari, ing latar bocah-bocah kampung padha dolanan gobak sodor lan citungan. Sawise padha maam bebarengan, Simbal enggak ono ing ruang tengah, tene Rina Karutono pada lungguhan ono ing jukan. Boleh istri Dewi lenggah ono sandingi simbah, Karen jahit kelamin tono sing mawan kecandol kawat. Rina, mbah aku nyuwa di tengah ya. Jadi simbah mar dongeng sawise dahar. Simbah yang kani, kalo mas musi tono wae akonan dongeng. si tono, aku ratu itu ngeng kok mbah simbah wes sing dongeng lah arat dongeng apa tole ya yes, sebarang mbah anggere api ujari pucah pucah meh bebarengan ya wis saya kira ngono ya ing sawit sini tino ono blandong kang nembing ngaso ing sacedai wit wetan sarampunging negori kayu ing alas amargo saking keselé. Wus ana dheweke keturon ana sore wit gede, Ing sapinggire sendang ing alas mau. "Tono, Mbah, glandong karo sendang kuwi apa to?" Ngentikane Simbah, "Glandong mrono tukang ngore kayu, dene sendang iku sumber banyu kang ana ing alas. Wujude saemper karo tlaga cilik." Sabanjure Simbah sakit critane. saking kurang pengati hati ini wilalah kecemplung ing sedang mau mak cipung. pak blandong hati ini susah banget kepriye oleh harap jupuk Kampake awit senajan sedang ora pati ombo neng jeru lan pak blandong dewi ora bisa pak blandong mung tengar tenger ini judek pripati tansah nyawang banyuning sedang Dilalah mak petunggul, ana iwa emas gede banget pecungul saka dasari sendang karo nyokot kampak emas ujar siwa, opeki apa iki kampakmu pak pak bandong pak bandong banjur nyetitake oh kuwi kampakku kampakku rasa emas Siwa banjur nyilemaneh, maneh lan mecungul karo nyakot kampak selaka apa iki kampakmu pak? Ujar si iwat Dudu kampak elek Mungka gawa saka wasi lumrah wahi Dudu saka perak kok Ujar pak Blandong Pungkasane Si iwat banjur nyilemaneh Lan ora let suwe banjur mencungul Karo nyakot kampaknya pak Blandong Kang sakawit karo takon Apa sing iki kampakmu pak? Pak Blandong rumah osok bungah Lan banjur nyauri iyo iyo bener kuih kampakku ujari Pak Brandong karo bunga hati nih yang ngono nyoh kilo kampakmu tanpa nono reh hati ini mursik dan jujur kampak emas dan seloko iki pen pisan ya Pak Blandong Pak Blandong hati ini bunga banget sawi saweh panarimu marang si iwa emas kampak telu pisan banjur dikawa mulih kampak sing soko emas karo karo seloko didol payu larang banget sabanjuri wes cutel liat ya, cah ujar ngendikane simbah oh, oh putuku wis turu kabeh to layak wis ora ana sing nyelani sri tulung bocah-bocah iki pindah menyang kamar kono iya bu ujar mbak sri ngiyani karo aki aki tandang Kalo wawu angin kulo ngatur akan carius piwulangan bosot jawi, nun agungin panggak sami kalepatan atur kulo. Wasono, klo nyun pamit, sukeng pinagih wonten ing piwulangan bosot jawi selat sengibun. Nun.